Ageng. Kowe tak ngapura ning Kurawa Jak Bali. Hah? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene cucuki ndasmu. Ya, Tru? Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya apa, Tru? Kowe iki nek ora ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Kowe penting aku kowe. Ngayal mandang. Wah, jan tobat aku. Komandan kok Linmas. Ya komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen, lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Ada kang ngeri krungu tembung hal